sing penting aku dadi anak ragil lho Pak. Ya. Lah iki sapa? Kuwi adimu Bagong Adianto. Kuwi luwih dhisik pancen adimu kuwi aneh-aneh. Ora gelem dadi anak bareng. Wah iya. Lah terus piye mau? Kowe mula dina iki tak sabdo. Ana kewajiban sing kudu mbok tindake sing mok karepake. Kae ana ratu barang aku. Ora ana bisa sing nandingi kajaba mung kowe ya coba tandangane Pak. Nolok wigae. Wah, menungso tak kira wedhus krucul piye? Kene dandan tak pol-pol iki padane wedhus krucul. Kowe sapa? Aku Prabu Sarawita. Yen ngono kowe sing ganggu katentremane Kaladewa. Ancen dasar kowe. Ayo minggat Mas. Minggat apa ora? Lho, kowe arep napa? Ayo perang kok arep jajan. Apa bisa? Ah, bukteni wae. Pak, mati ya mati nek. Iki sapa? Ayo iki ya. Prabu Sarawita. Wah, tak pola gantang malah dadi kaya adik kaya tabu